Sedih suasanane. Jonggrang. Lho kok sik? Kowe iki abdi kok. Ban. Sing kewan ning kowe iki ban yo. Ban kok dadi abdi. Wah aku du Bandung to iki. Batur, batur, babu. Wes kono rada ado. Bahaya malah kok. Yang kurang mangkat sinden 150 cm. Wes wani mak mejahi bapakku. Wes. Kowe ngono kowe. Meneh. Kowe tega. Maju terus Gusti. Maju terus Doro. Kowe iki arep. Wah. Sik. Iki Bandunge kok jirih banget to iki. Ayo terus. Terus Gusti. Terus Gusti. Terus. Tandane to. Karepe kisban kae iki iringane sing serem. Jonggrang. Jong ora kok wo. Iki tunda. Ayo. Mbane sing suarane nyeter-nyeter Elisa wae Elisa. Ya dapuk meneh mbane. Ayo sak kowe dadi mbane. Oh beres tambah tak tambahi rasa kuwatir. Iya. Tambah maksude koncone empane aja siji tok. Hah? Koncone empane aja siji tok. Kok sing menerjemahkan sapa? Mbane siji wedok, siji lanang. Oh, ya. Tak goleke mban lanang aja kuwatir. Mbane lanang sapa? Sik tak pilihke. Sinten, Mbak? Aja Bima. Mbane lanang sing enong wae, coba. Ketoke wangun dadi batur ki poreme apik. Iya. Parjo. Ya wani ora. Ora ming. Wani nek Parjo kaya ya, Pak Parjo wani. Ya. Ayo, mengko kondisine iki pertama adegane gamelan muni terus suasana ning jero Kraton Pengging kuwi Ayo gecek-geceket kok malah ngomong-ngomongan karo kancane ora. Nah. Nek ora gelem minggir kancane didak wae. Ya, suasanane sedih, Mbak. Anu Roro Jonggrang sedih mergo bapakne mati, negarane bedah, terus Bandung teko. Wis ra apa sak karepe. Mban kok ya. Ya. Diwiwiti saka gamelan Sena. Turuk. Tok. Nuwun para miyarsa. Atur pasugatan Petilan Ketoprak Mataram. Inggih menika paguyuban Ketoprak Mataram Remuk Budaya. Dalu menika badhe ngaturaken Petilan Roro Jonggrang. Roro Jonggrang kadhapuk dening Ibu Ria Pamungkas. Mban kadhapuk dening Elisa Orkarus. Kalasu wondene Mban Kakung kadhapuk dening Ki Telek Suparjo. Sugeng midhangetaken lan sugeng ngamirsani. Tok. Rebabe telutur. Sedih suasanane. Jonggrang. Lho kok sik? Kowe iki abdi kok. Ban. Sing kewan ning kowe iki ban yo. Ban kok dadi abdi. Wah aku du Bandung to iki. Batur, babu. Kok pede men wis arep gandrung.
Babu iki aku ora panjenengan iki babu. Mumpung banget aku. Linggo ngisor ndodok. Dodok iki Ndara Putri kok. Iya. Dipiciti. Ndara kados pundi? Aja nangis terus, Ndara. Aja nangis. Pun sik sampun ke sampun. Ampun dipikir ben kalihipun terus. Boten sae kedadosanipun mangkene. Nek nangis ge oleh. Wong niku nangis niku bebas. Nek pisanan kudu nangis iki. Lah kudu piye to, Pang? Kok kudu nangis iki piye to? Pisanan tinggal mati niku nangis iki. Nangis riyen. Suwe-suwe ora nangis. Sesuk bahagia. Nggih, Ndara. Lah kahanane ya kaya ngene kok, Paman. Nggih. Atiku susah, Mbak. atiku sedih. Piye? Nek dimatke Ndara kok ayu ya, Mbak. Kok jawab piye arep pangan. Wae lek babu yo. Apa arep kepengen karo Ndarane apa piye? Donge mboten. Ning dangusaken mboten kepanggih kalih kanca estri kula. Waduh bahaya iki. Terus pundi Ndara Putri? Aja sedih. Ampun muwun. Ampun sedih. Nggih. Ampun muwun. Lah atiku yo lagi sedih. Dibi. Terus pripun ben wonten sedih? Pripun kula kedah pripun? Bandung kae nguyang-nguyang aku. Oh, Bandung? Oh, Tuduk. Uyang-uyang pengen. Ampun seru-seru ndak jeblok. Nah, Ampun seru-seru. apane? Lek ngaten. Kok yo ngemat-ngematke bae. Wes kono rada-rada. Bahaya malah kok. Yang kurang mangkat sinden 150 cm. Kepiye aku kudu wonten anu mboten sedih pengkalihipun pripun napa kula nembang napa kula pripun napa tak gandrung niki babu. Wah, ampun. Ya wis kono. Ya nek kowe nang kene Niku batur. mriku. Niku batur kok batur mboten cocok. Mboten cocok. Cocok no. Apa? Cocok. Rapati apik iki rupane. Pas Rumah sang karo sapa-sapa kok cocok. geleman. Terus pundi Ndara? Aku kudu jawab piye karo Bandung? Piye Bandung iki terus Bandung wis mejahi bapakku. Mejahi sapa? Mejahi niku napa? Mejahi napa? Mateni. Ngerti mejahi iki napa ngerti kula e. Lah napa lho? Ora kleru lho. Wonten setan gundul wae napa? Dodok. Suka kene. Tok. Jonggrang. Apa Bandung? Aja mlengos to. Aku prapta ning taman iki kok banjur seliramu mlengos ngopo? Aku ra seneng kowe. Seneng to. Ora. Seneng aku asli. Kowe batur tak pateni lho. Kalah lho kowe. Iki sapa Jonggrang? Iki abdiku. Wah. Pamanku karo bibiku. Dikenalke sik. Rasudi. Salaman sik. Ora sudi. Lho, kok malah ra. Aku rene iki tak butuhke kowe. Oh, ya ora iso ya kudu kenal kabeh. Nek seneng ya seneng kudu ngerti kimbane sapa bapak. Abdine aku kudu kenal. Kayak dikenalke sik. Salaman. Salaman. Bandung kok wedi ngapa? Digetawah wedok kok kenalke sik terus pleret. Dikenalke dhisik. Bandung ki satriya e. Tetep boten gelem. Ora gelem kok. Ora gelem aku. Lho. Ora gelem kenalan karo ki. Ning nek kowe
kepiye wae bakal tak laburi. Lah kowe iki kok apa gelem kok? Ayo cek kok. Piye Jonggrang? Omongan dhewe wae Dik. Apa kowe bisa napa katresnanku? Saiki negaramu wis bedah. Ramamu wis tak pateni ana ing madyaning apa? Peperangan. Ana ing paprangan. Piye? Wangsulan aja meneng wae. Ngeses ya kena. Kowe wis wani mak mejahi bapakku. Wes. Kowe ngono kowe? Meneh. Kowe tega. Maju terus Gusti. Maju terus Doro. Kowe iki arep Wah, ngepek bojoku. sik. Iki Bandungnya kok jirih banget to iki. Ayo terus. Terus Gusti. Terus Gusti. Rene. Terus. Kowe tega. Ya. Mbak. Bapak. Modal. Heeh. Kowe iki arep ngepek bojo aku ngapa bapakku tepaten? Ning kok suwe-suwe urip meneh. Ora ono. Bapakne kok urip meneh iki. Omongi. Kuncine Gelem kuwi nanggon aku. Waduh. Kira kowe. Oh yen kowe iso ndalake wis apa-apa tak pinangkani. Kae senengane. Senengane. Tugelan blewah. Apa kuwi? Semangka kae lho. Dilincip kon nengoki. Wis gelem dek. Aku ora paham to basa. Kon nengoki iki apa? Piye Jonggrang? Waduh. Ampun Kel. Jelek Bandung. Ora. Bibi diatasi dhisik kono. Bandung. Kowe iki sadar ora? Udekmu mikir apa ora? Kowe iki bar mateni, mosok bar kowe gandrong karo kowe Gustiku. Kowe iki sadar ora? Kudune nyedaki bapakne mah mau pateni. Udekmu lho. Kowe ming batur aja. Ora sembrono. Iki Aku wong kan maju karo kene kok. Ketoprak kok Bandung kok diutek-utek. Setan tenan deh. Aku ki diperbawana lho sa. Lah aku diutus karo Gusti Ayuku kok. Piye Jonggrang? Tetep aku ora sudi dadi bojo. Gandrung sih. Gendrung. Kuning. Wong yen lagi gandrung. Hei. Kowe iki meneng kok. Ora peduli bledose. Wedhut ora. Gandrung. Sekonyong-konyong kedhewe oleh. Kuning. Ayo. Kuning. Ayu. Newang. Kuning. Mambu apa? Wah, iki toprake apik, toprake. Toprake apik. Mambu apa iki? Wangi. Kuning ira. Yen mlaku saka bumi sawangane kaya tenanan ketok iki. bisa tenanan ya. Ngasor kepurada sing kuning Nemu kiring. Nyaut bae. hadine dewe Di aku sing gandrung. tak pateni kowe Lancang. Lancang di Gusti Ayu. ledong doang Pak Seno. Lho kok aku. Njaluk perlindungan. Aja aku sutradara kok mengan. Mbok menawa lek gelem kok. ayu lah kok katik pindah kene iki Nyapa lho? wandeng-andeng Ilang sisih. ndang sareo aku blero to Anggere abdine sik lanang ketok plester cangkeme. laledong doang ayu
ndang sareya ing pangkon mami ulang dhuwurku manuk Kudawa minggir ngerti ra manuk Kudawa manuk Kudawa manuk Kudawa oh Kudawa abrit netrani pun Mbok nyuwara to njrang wis ana suarane bengok-bengok sithik apa piye meneng wae ya debok e Apa ngaten to Kang Mas? aja nucuk tak tanggap piye nucuk mata panucuk Rono lho engko sik delok wis rasa kon gomek kowe salah nggih mikir dijaluk ngomong wae ya Pakde sawap sawane wong kuning karepen gelis nendra gunung gambar mung gweng cocok aja cerak-cerak lho kanono aku jowo ayo emoh Rono kasusunggon kungra beni ayo mubeng Bibi Renio kowe iki Renio oh iya wedoke kurang agresif manutan bendaramu e mbotok bujuki to Dong asline gelem asline. asline gelem Ben kono mergane apa ora gelem piye? Isin. isin oh iya Katoke suwek. Lho, Gendanono nembang, aku tak joget. Amulat sira Mas tanku watrasane malah kok cetek kan Dapat 2 kali. Dapat 2 kali ya. piye jonggrang mah pikiran to tetep aku ora sudi dadi bojomu Bandung. suwe-suwe kowe bakal tresno karo aku Ora, sawangan to saka sirah tekan sikilku sawangan engko sing ra cocok sing ndi engko tak benakne kabeh ora cocok. wis tau weruh kok kowe Ura. lah mula buktekno mbok menawa siliramu kuwi kepranan Ora, aku ora minat kok. Ketoprak ora minat. Gusti manggelem. Niku sugih lho niku. Ngo, sugih duwe apa? Duwe apa wae?
Sing ora duwe mengisin. Mula ket mau uber-uber wae. Terus Wes. Bandung, pamane kowe karo kuwi karo aku wae lho. gak Lho, Rasudi. kurang apa lho, kurang ayu, apa aku kurang ayu, kurang cantik. Tangan Wes, karo ndoro kuwi lho. Bandung cocok karo Bibi. ora krempeng Ya ora apa-apa, diwolak-walik iso. awak kowe aku wewe ya iso. Ora aku ora iso. Oh Apa bedane tahu karo bakong? Apa? Apa? aduh Nimas aduh Yai timbang ono katres nanku ora-orane yen kowe mengko dadi bojoku kuwi bakal tiba ana ing jurang ora. Kowe bakal tiba ana ing babut kasur babut pramudane. Apa kuwi? Ya kasur sik empuk. Kowe bakal Aku nemu wis duwe kamulyan. kok. Aku wis duwe ning omah. Aku ora butuh. Ora butuh apa? Ora butuh kuwi mau. Bener ora butuh bener. Leres niku Gus. Piye? Nek mboten purun leres. Lah mau jare kon gelem kok saiki kok leres. Anika bayar kula e. Loh, nyogok berarti. Pangke. Lah kok ya gelem? Aji kula terus kita kan jenengan. Kok kowe belum disogok karo Bandung? Omo. Ora sudi aku nyogok kuwi. Gabrak apa? Jare gelem. Ya ndang ngono. Mbok jenengan mawon. Aku mah Purun ngoten lho. Gelem ya gerak. iki jane iki sing gandrung sapa to? Sing gandrung nika kula Lah ki kok bilane. kowe melu-melu? Nika men mangke nek kula muni purun nika Nadyan sak kedep netra Kinan ya usada Jonggrang. Piye? Mumpung sabarku ki isih lho. Upama mengko entek sabarku yen kowe tak rudo paripeksa piye? sip niku sip niku. Ana pasale. Ora. Klapa muda Jonggrang Jaruk Candi. Jonggrang. Yen kowe gelem dadi karo aku, kowe bakal mundhut apa Cahayu? Bandung. Weh, Kok sik to? Sing njaluk ki aku. Kok sik to? Duduk, duduk. apa penjalmu bakal tak turuti? Aku gelem dadi bojomu Bandung. Ya, Nanging aku duwe bebono. bebono apa? Aja waton aja sandang karo pangan.
Aku njaluk Ya. anak 1000 sewengi kudu dadi. Anak. Heeh. Candi kok anak piye? Candi to. Kleru berarti. Ya ora dadi sewengi kok. Candi. Ya mau kerja bakti. Yo, tak sak. Jalukmu apa? Jalukmu apa? Aku njaluk kosek to, aja ngono. Aja grusa-grusu. Iya. Aku njaluk candi 1000 sewengi kudu dadi. Aja mbok-mbok. Lah kene, penjalukmu kuwi wis sepele. Tunggunan ana ning taman. Aku bakal nyipta candi 1000 wektu sewengi Jogran. Yo, tuk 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 tuk. Mata kaji. Ayo mata kaji yo. Topo. Tuk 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 tuk. Tuk tuk tuk. Ngitung-ngitung. Nggo sikik le ngetok iki nggo sikik. Lho ngomong iki pengen ngomong. Ben aku ben ngomong sikik kowe iki menengo sikik. Iya ning ngetok nggo sikik. Jonggrang. Piye, Bang? Wis tak buktekke pinaka katresnanku wujud candi 1000 wis. Wujud. Kosek. Diitung dhisik. Hitungan siji Paman, mbok. ayo diitung. Diitung. Diitung ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Iki kok Candi apa? iki ming 6 kok tekan 8. Candi ya iki candine iki. Heeh. Ah kok ming 6 kok le ming utung roras. Biro. Rusuh. Ngawur le ngitung. Pinten pinten? 1, 1, 15, 15, 300, 500, 700. Nice. 700 setengah. 800 kalih likur. 900. 100 selawe. 190. Siji. Loro. Loro. 192, 195, 199 doro kurang setunggal. Durung. Mbok dibaleni meneh to. 1000. Dadi aku ra sida dadi bojomu Bandung. Jonggrang. Dong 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 dong. Dong dong. Ilustrasi iringan ya. Baleni. Jonggrang. Jonggrang. Tandane to. Karepe kisban kae iki iringane sing serem. Jonggrang. Jong ora kok wo. Iki tundak. Ayo. Jonggrang. Piye? Kowe mbeda rasaku. Aku ngerti yen kowe tumindak culika marang aku. Nyatane durung wektu esuk kowe wis nutuki lesung supaya jago-jago ben kluruh. Iya. Iya. Pancen kuwi. Oh, Iya. Supayane kowe ora sida bojo aku. yen mangkono genepe 1000 kowe Jonggrang. Tong. Gusti Putri. Iki patu lho iki. Iki patu lho iki. Ora sembrana. Watu ki meneng. Watu meneng. Ora obah. Ya. Watu ki ra entuk omong. Ora oleh omong. Berarti menang bae. Dos putih niki. Nek ora ngono kuwi to. Masa kabeh ditutuki. Apa? Korek. Mari. Kok mari. Wis. Ya. Anu Niki sampun
bar. Nggih, kowe arep kepiye wong Jonggrang wis dadi reca kok. Ya, ganepe tambah reca kirik siji, abdine sing lanang disebut dadi reca kirik. Tok tok. Lah brangkang. Tok. Sik. Ming reca kok menerke recane Jonggrang. Arep kudune meneng bae. Iki njaluk tambahan saka sutradara. Yo ayo. Ayo iki awake dhewe wis ketoprak wirangasa tenan ya ta. Lucu lah aku mau. Ya ayo bareng-bareng jaluk bayaran. Ngadep Pak Sutradara sik. Oh aku sih. Peran utama. Piye ngopo? Pak Sutradara Nggih. ketoprake sampun. Oh, nggih matur sembah Lah nuwun. keterangane pripun? Niki keterangane mang nyuwun ibu-ibu sing tukang masak. Yo. Piye? Nek nu gentenan kono. Ya kok tak kei dhewe kok. Kayak apa? Ya duit. Tenan lho. Ngono bar pentas. Yo, wis yo. Ya nek bar pentas yo entuk dhewe-dhewe. Wis bali wis. Wis, rampung. Wis sesuk golek tanggapan liya meneh. Isih iki keblongan. Sambatan iki sambatan. Iki sambatan. Sambatan. Anggone sedulur kok. Wah iki ana susulan saka ibu-ibu tukang masak. Napa? Oh, matur nuwun sampun dipun paringi fragmen benjang-enjang daharipun jenang. Amin. Ya, wis. Pun alhamdulillah. Alhamdulillah. Pun nggih Pak nggih. Nggih, matur suwun. Sampun, Pak. Nggih, matur suwun. Nyanyi sik. Apa? Nyanyi. Kekir nyanyi po. Arep nyanyi apa, So? Nyanyi duet karo Mbak Ria maksudnya. Ya, ora apa-apa. Ya diaturake sing gampang wae. Ora sanggup bawa apa, kan njaluk apa? Rondo kempling. Rondo kempling. Oh ya, rondo kempling ya. Kaling-kaling ngono. Wis ora ketoprakan iki, wis ora ketoprakan. Iya. Yo. Yo, tekano. Nang ning bukane geder, ndak gelo wong arep nyanyi kok. Ya. Soalnya di streaming men viral. Ya, ya mangga. Ya, gaspol. Mbak Ria matur suwun. Mas Parjo matur nuwun. Asmane Mas Parjo. Iya. Mas Parjo. Cilik-cilikane jenenge Parjan. Iya.
Bareng tuwa jenenge Parjo. Iya. Kok sound sistemku saya lirih tanak iki? Iya. Ayo diaturake. Lanjute mak. Terus engko gara-gara iso diaturake meneh no. Iya, monggo. Diteruske dhisik critane. Iya. Tan samar pamaring sukma. Sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu. Pambukaning parana